Iki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok klerune? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Apa? Kowe ngandani apa? Digarap, Co. Monggo, ayo. Alhamdulillah wis icip-icip Mas Gareng beksa. Nih aku yo ngelingke lho Mas Gareng, ngisor ki kali, hati-hati. Aja gojek lho. Ora gojek tenan, mbok yakin, Pon. Ye, tenan niku. Aku ora iso nglangi lho. Panjenengan nek ora iso renang niku gampang, nek wedi kelem niku gampang. Ngapa? Engko nek nyemplung kali pun mang meneng mawon. Wis to, meneng engko sak jam engko suwe-suwe ngambang dhewe. Kowe ra modar. Ya ora iso ambekan. Nek ngene lho, apapun yang terjadi kita profesional, apapun harus kita lakukan. Nggih, aku nek ngene iki dadi kelingan nalika ning Jombang biyen. Piye Mas? Sampean kelingan ora? Nggih. Ya ning guru kali ngene iki ta. Nggih ta. Lah wancine Sinoman arep ngladekke daharan kepleset nyemplung kali. Kerupuk ki sak bali sof keli tekan. Dadi ya yogane ora mangan sisan. Nggih. Nek ya alhamdulillah. Iki betek-beteke Mas Riki sak keluarga niku kepengin gawe senenge wong akeh lan mung kepengin didongake wong akeh. Wale sampean yo jaluki Sherlock kowe angel mung kei alamat li goleki mumet. Lah ning apa to? Goleki Desa Duyung Kecamatan Gereh iki. Gereh. Kowe iki ora ngerti sejarah. Sejarah piye to? Biyen iki kene iki iwak duyung karo penduduk kene digawe Gereh. Ngalah, mosok iya? Nggih. Oh nggih. Nduk niken mang mriki nduk kene nyedaki Mbah Kakung kene. Nggih. Kok ngapa Mas? Tembungmu lho nyedaki Mbah Kakung lho. Mbok ya sing ranu, Pak apa Pak De apa Pak Le?
jebul kae sing tak andi-andi wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora kabare sajake rada Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe, saya mempur, saya ayu, saya ayu. Jan, muga-muga awet to sehat ya, Amin, Nduk. pangestune. Awet to laris. Amin. Kuat to dadi wong sing kondang. Amin. Nyonto kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Apa jenenge niku arum mangambar. Kaya Mas Gareng niku. Sok bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku Iwan Purba apa kowe? Mboten ben ora ilang lho. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange anggar duwite wis entek iki lambene omonge kleru Ora nyonto Mas Gareng. ngomong tua kok aku ki gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambi wae kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing kene iki blirit iki kok suwek-suwek mboko ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti bapak-bapak ibu-ibu iki kan salindri benene perbedaane ngono lho, Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Ah, sesuk mbak wedok disuwek-suwek. Klambine. Lah, itu Lho, klambine disuwek-suwek. ana bojoku ati suwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to, Pak. Klambi. Ora iso negatif kok, Nduk. Ya, sesuk Mbah Mbak Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kenene klambi. Loh, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumah terus- kamu bojoku ki nyamuk kok. Oh, Ya, selambu. kreasi kok. Kreasi nek ora selambu. Oh, saiki kebaya ki warna-warna potongane Mas Gareng. Ah, Kebaya klasik ya oke. kaya ibu-ibu, Iya. kebaya modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebaya. Betul. Hebat. Ini semi modern, Mas. Nggih. Ini ada versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Beres. sedikit Loh, ya. nganggo swiwi kuwi. Ah. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei Apa? kutu, kei kutu. Kei kutu baru. Untuk baru kok untuk semifinal kok. Iya. Ah, saya aku Iya. kangen karo iki anak wedok iki. Piye Nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya ya, kok ndak ketok tuwek ngono. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya kan penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya penting wis aman kuwi. Ora Oke. perlu neng hotel-hotel. Kowe arep dadan apa arep ngeyuk?
Ya kan yang penting nyaman Pak De, tidak perlu hotel-hotel nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Nggih. ora perlu angel-angel nduk niki Tidak perlu fasilitas mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo ngono aku malih. Ora. Pokok kleru piye to? Saanane iki ya. Heeh, negatif thinking. Lah ya enek darane ku ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to, Pak? Iya, tenan. Ning aman yo. Lho, aman. Ora sasake. Aman lho. Ning ngisor ki mau tas difoto lho, Mas. Heeh, nggih. Lah kok prank to, Mas? Iya. Iki nyangga. Oh, mung loro lho, Reng. Ora, aku numpak kotak kene ya, Mas. Dadi mablok numpak perahu. Iya. Aja sembrono. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya yen aku ning dhuwur yen ning Awak isor. dibanget wong iki lho banyune surut. Kaya budas to. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitas ning kualitas ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula sidowasih Lah iki nyenekane lho apa? langgane. Nyepelekne ngenean. Ya wis ngonoan. Loh, ya wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa ngomong ya akeh. Iya, ayo. Akhir. Ayo. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene dedeke. perkasa kok perkosa. Iki yo kleru meneh. Kaya mantene lanang iki lho sing gagah lho. Ndi mantene lanang Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Di ya. Ijin Ayo. Pak. Pamintaku Nima situasi Sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wong nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki Kuwi ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Karo kuwi ae. Apa aku yo ora paten karo wong tuwa. Ojo ket. Ben, wis ben. Kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pak De. Kambiye barang. Yo sorry. Kuwi wong Jawa Barat tok kandiek. Kabiye yo. Ayo. Atot runtut tansah reruntungan Nganggo jegok barang apa? Dehe mau jegok Oh. ing sarina sawah ngene Ngomong ngene iki wis penak-penak to, Mbah. Terus moro-moro aduh njuwegur plus terus moro ilang piye. kok dadi wong tuwa Aku mancing. kowe biur kowe apa Mancing no. aku dodok Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, Yun. niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar. Nggih. Niki itu saweran 300. Alhamdulillah. Iki Nggih. tak sinten, Ini wong Mas? rezeki iki tebone ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Agem sinten mau? Nggo Saking sing sinten mau? nembang, nggo sing nembang saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget. Nggih. sok meniki yen Alhamdulillah. nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, digo Mas, iki sing digo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok Ayo, sing Pak. udak
Sing mbok undang kok aku. Njaluk tulung mangkeke niken ngono lho. Iya to. Kene kono ki piro to? Ora ono sak meter. Kok Ya njaluk kan engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku kok tarai Mas Bayu sombong ra gelem anu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ayo. Masa wis tua ya cek butuh duit. Kok ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir. Wis tuwa garek menikmati hidup. aku ki tuwek-tuwek sik seneng royal kok. Ku ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. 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 Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. Wis ora apa-apa oksigen. Dadi aku ki entuk duit tak tuwake oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Banyu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Heeh. Yo. Tekan ndi ki, Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing ati Jangan apa ndongakne mantene napa dereng, Pak De? wis Kula sing dereng. lah dongakno Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata De Koko. Kok Nata Dekoko. kok kaya panganan Mbak Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kalian Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. apa Ya ben sekolah sih. Maaf. kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah kuwi sih sekolah sih SMA lho, masa ya terus. SMA ra tau mlebu sisan. Tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tabinggan. Yes. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru rat kandhani. Yen cedhak tansah mulat. Sida. Wis rasa diapik-apik elek bakale. Sida setu. Aja nesu. Aja nesu. Lah apik-apik ra itu. Ya apik. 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 Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Yo, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Yo kuwi mbudalke jenazah kuwi. Masa ta? Jenazah iki kok saya apa saya? Lah kudune iki saya kan bahasa Indonesia kan bagus. Ah, Lah masa jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus. Budalke ngono. Berarti nek wong mati iki jenenge wong apik. Iya, lho. Lah tungangane kok ora dibudalke dilatih kire. Ngono. Ayo. Indomie Lan mie goreng. mintuna. Indomie lan mintuna. Ayo ni Mas barengan tepi wajib Sido aseba Wih, nanti anaknya kone lho. Anu, sok maneh kae. Brian. Ayo. Weh, sampun. Kon. Oksigen entek kon. Ya, langgame, Nduk. aku ben aku mbok siksa ora apa-apa waton si asih iki sing nyedaki aku Waduh, Dede. Ya. Ya ayu. Ya apa tuh? Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomongnya ngono senengane ngono kuwi karo bocah kok mboyo sing alus. Sing alus apa piye? Nggih, oh. Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbak aku mepet-mepet bareng tunggoni sing ayu. Delon sampean kok lek
nganti mbak iki gelem sampean mung digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. Apa ya to? Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih enom gelem karo sing tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? Buktikan. Ya. Iya. Aku kang sedya satu salam hangat mring temanten anyar dua kali. Muka-muka
Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngapa ta? Ket mau ngerjani aku lambune mati ra kuwi. Enggak, itu tadi sedang perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan. Oh, ya kan ya. Dimatiin sendiri. Dimandek-mandekke ya kan, dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wiwi belanono aku wi. Aku kowe bola wiwi to. Wiwit kok wiwi. Wiwi oh. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken. Matur nuwun karo Mas Riki ya. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Niki wonten nawala sing tak tampi. Menika nyuwun gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur datang Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Nggih. Maka diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling. Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka prihatin sih. Monggo ayo Mataram, monggo. Bali ular noe ini dong apa iki? Dong apa dene iki? Ora apa-apa, Mbak Eka. Dalam Yong. Ya iki jatahmu, seket. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken. Iki itu jatah ini seket ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci. Kene bagian-bagian. Ya. Dita. Ayo, kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layangnya diwaca niki, Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sinjanmu buta huruf to? Lah ngapa ta? Ora ngkon sinjanmu ngekek duit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De, sama ora dicekeli duit, dicekeli layang. Cekeli layang gadekke kok. Lah iki urupe iki. Kualik. Kok golek urupe ya. Ngene iki lho akibate wong pipis iki. Hubungane apa wong waca karo Lah sambel tok ngempet. Ya. Oke. Apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak maca iki lho. Diwaca ning game. Unine ku mah piye? Unine. Tutuke ora. Ayo. Rasa. Nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh jalan baru. Hidup Hidup. baru. Lah dene kowe ya iso macanya. Wong apa ora kabeh ora nek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora entuk duit to. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa? Apa PMS. Apa kuwi? Biasane wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Aku lagi ya. Alah. PMS ki opo rambut. Metu kuping kaya. Saking Mas Rian. Heeh. Apa ki? Anggalih Biro Wisata CV Rian Tur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? Lah ya wis kok. Lah 50. Lah wis didum kabeh sah. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sidenya itu loh Iki 4. apa wetone Bayu ya karo wedokan Romo iki. Karo aku blas. Aku terima Mas Riki. Terima Mas Riki ya terima kae manut aku kae kok. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo bawane
wiwit saka Mbak Eka Priatiningsih. Nduk Eka. Dalem Byong. Piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho. Oh, gede aku wah. Kok iso dhuwur aku wah. Mang jelasne ta Byong? Coba jejera. Kula kalih Niken jejer. Dhuwur aku wah. Seto Ken, nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku kelas piro? TK aja. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis tapes omongane. Kok bangetan lah yo mulane cerdas. Kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo termos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken coba. Coba jejer Ken. Lah dalah wis. Niken kaya areng nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik ben sehat Pak De. Check up itu penting. Ngopo-opo ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalange, gawe nesu sinjene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Pancene aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. Matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Buah. Wis. Kuwi turah. Karek di blender diombe. Sarek. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita. Yo. Wasitati. Wis didelok sing cewek sing ning isor terus iki ngopo to Mas Gareng kuwi? Awiteno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklentek gambar tempel. Wayahe Mbah Uti iki tarik benang ya, ditarik kene, distraples. Kae malah tak kawat kok. Kok sih to tarik benang kok distrapler ayo distraples. Nah iya ta, ben kersane mboten kisu ta. Oh, tak laporke Mbak Putri. Kok gendepeng 5 kok lek anu udele malah ning kene. Ya, Dit. Saking prawinasis nyeling ngana wong urip ning donya. Dorok Gatut Kaca nonton wayang. Ndi Gatut Kaca? Kae mabur ke dhuwur. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo, anu. Babasan mong mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kaya klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Ya iki mangan bakso kaya mangan kowe kuwi. Ayo, genti Pak Suci. Bakso. Saat kelima waktu pentole cilik-cilik medit era majan. Mangkoke cilik pisan. Pentole cilik-cilik pisan. Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. Kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah, bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lha piceno. Oke. Sing ngekei anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli aku ora ngapusi. Iki? Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho. Nek
ora percaya estu. Kula. Heeh. Mas Rizky. Lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh terserah, pokoknya manut. Mas Riki. Kula niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apikan nek sing ngelem cetil ora usah tak kei. Ya. Heeh. Tak balik anakmu. Tak balik. Ya wis yo. Bapakmu apian ya. Gowo ya, bapakmu apian. Ditampani. Endi? Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apik nek kok nyelekit dongane. Ayo. Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo Mas. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Nah. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa saran penyamut? Iki kanca-kanca ora ana bui Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Iya. Kok le minjuk-minjuk kaya brutu. Pak De. Wes entuk 100.000 ping 10. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet. Ora kena. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangan bakso. Ayo. Widodo. Aja gelem ditinting wae. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kok nabok gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare emang kan mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Aja mam nek diganggu nek keselak. Doh, tintingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kan 5 wektu. Lah apik luwi. Oh, sing gedari pancen TLK. Apa? Telek. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Ayo. Bales ke Pak De iki lho. Pak De Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Ayo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku Cagak agama pakartikan ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya ngapa ta? Dene napase wis entek ra didegeke. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan kanggone. Yo buka celuk sik. Yo buka celuk sakane ken. Maka. Ya. Wis lancine tansah dilengke. Wis lancine padha dikdake. Aten was sumandang kaya sampeyan. Tapi wajib gawe pangeran. Cagak ngagomo.
Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo Ika, Suci, Mbak Dita Lenggase. Nduk niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oke. Ya. Iki yen iki bocah iki all-round sing anyar ya, sing lawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Reng, dijeki sik. Niki niatnya dari kecil kepengin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken Napa-napa mawon saged menika all-round. nggih, klasik ya iso, sing modern ya oke. terus salindri, Saben dina isih tetep sinau najan saiki wis payu. terus Lindungane sing digatekke ya lindungane Gusti sing murbeng dumadi. terakhir dri iki lho, dri. apa? Driat. Dri apa tebeke Jawa? Driya. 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 Ya ati. Driya atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba saatine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, Amin. ketemu rejeki ya. Amin. Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rezeki ki beda. Rezeki ora maksudnya iki ketemu rezeki ki apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Nek sing baku ketemu rezeki, sing baku kanggo sanggamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Amin. Ngono Pi ya. digatekke, Nduk, welinge Nggih. bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kula gatekke. kudu aku lho. Iki ketoke klop. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pak De. Terus yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah dene yo ngerti. Lah ya aja ninggal sik, Mas. Arep aku kuwi duwe kanca gareng akeh. Ning Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. nggih, heeh. Ayo, wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik. Monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Mbak Kakung. Niki Ya. buka celuk. Nggih, heeh. Wewayangan kang rindu ilang saka ing batu endah pasrianmu sliramu jajangkon hatiku tansah kelingan asamu tahan ombak saka ing mandulu endah pasrianmu sliramu jajangkon hatiku. Yo, Nanda. Nerangin, Nak. Gender kapan sinter
Thank you. Terima kasih matur nuwun nduk niken lereno sik lenggah.